krengkling rekaneng kalih waning raganeng klingsih dipentar kan paputra Semarang Guncung aku neng rana kuning Semarang Guncung paku neng ran kreng Siti Jisimnya jisim den penitis anggoniro lumaku anggoniro aja nyasar aja sesabake dalan penasaran diteduh China lilik tumpak kuda cecangklangan bau dedes bau retes bau kembang kastori eta saha itu saha
tumpak perahu iman layar, iman kemudi semerapat lelah kuning iman. Lah, anak layap-layap bendera. Katon kaya anak pengantin melaku mrene kena. Para nayaga. Anak pengantin lewat mrene ayo diiring karo lagu pengantin baru. Hut, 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 husik. Nah, anak wong liwat mene bapak tua. Ayo pantun, diamanakan pantun. Bocah nonton aja di dur panggung. Wadon lelana si pengantin. Ayo jatur dalane, jatur dalane. Wong dagang kon minggir. Asyik Karo somai gawe bunga. ayo Pak Anton dalane jatur Pak Anton. Lanjut no. Sing dadi lanang sumpinge kembang wijaya. Kembang wijaya. Selendang pelangi Oh iya. aroma wangi panganggon. Wong dagangnya kon minggir, bocah lembut kon minggir. Pai dalan. Pengantin arep liwat. Pake beca keliling kota. Waya. Bapak Asik. Pantia Hayo. nyanangaken ibuku ingkang dadi Waya. Ayo pai dalan Pak Anton, jatur dalane Pak Anton. Mindadene yen malaku iring-iringan. Aja ribut. Ayo. Terus ayo. Asik. Ning sepeda panjang jalan. Obat. Wadon Ayo. lanang Kon minggir, bocah lembutnya. manis meseme karo somae gawe bunga. Matur kesuwun Pak Anton wis ngatur dalan. Alhamdulillah. Mas Putra, aduh. Ari wis nyawang. Hampir aja sewot maju. Pengantin papat ki memang pantes-pantes. Rai Graksan ya. Sing lanang kaya Kamajaya, sing wadon kaya Kamarati. Aryo Anma Kamajaya Kamarati pada baik. Cuman ana bedane wadone sing makaya, lakine gelis. Siapa sing ngomong saja? Ora goro aja. Iki ku tanggape wong nonton pada usil ngomong mengkonon. Aja tadi cilik hati Mas Putra ya. Nah, mengkonon maksude. Hampir aja sewot paman. Dihalus-halus ejong. Wong dadi pengantin ku beli kena nafsuanku.
boten keng iki diuter-uteraken diarak-arak ditontoning masyarakat kudu senyum beli kena sewot-sewot ikut lengan garwane senangku garwane kacengku. Wis Pripin kapa wis nyawang anu buayane kita anu garwa istriku sing tersayang Nok Ayu Pulung Sari anu Ratu Pulung, aduh Pulung Sari Mas Sandiwara ya, bengen paingan sewot Bera Bineka. Nok Ayu Ratu Pulung Mene nok mene sayang senajan Nok Ratu Pulung dijodohaken kudu nrima ya pamannya kudu nrima sayang beli kena cemburu baikku. Yunda, Iya jare ka wong kawinanku ya. Kabeh-kabeh mah pada bahagia. iya Pada seneng. iya Kula masih akeh ku ngenes bae Yunda. ngene senang apa diarak-arak ditontoning masyarakat hiburan kosi mewah ngene senang apa sih cu Seneng sote sampean. Sampean mah karo lakine sampean ku pada demene. iya Pada cintane. serasi Wadone ayu lanange ganteng. terus Sedangkan kula wadone ayu lanange kayak ketek. no tidak boleh tidak oli hah? ora boleh senajan raine lakine senok kaya ketek ya kudu nrimakan lamun bila perlu ning malam pertama ya kunok tuku poster Aliando Ora sanggup-sanggup pacan. tuku poster Aliando iya dipasang raine bari senok kembayangan karo Aliando oh Raine dipasang karo poster Aliando angger waya kikuk-kikuk mah kita ora Poli diurup iblis sih. diurup Lakine aku. kayak rongsokan bae diurup diurupi je direken kita nih aku bodol diurupakan mangkone oleh lentik no Yunda, nun sayang sampean mah ya. Wadon lanang bagus kabeh. Anaknya aku metune aku bagus tentunya. Lamun kula karo Kang Mas Jayaklana, metune apa anaknya? wedus cilik no Nok memperbaiki keturunan senok wonge ayu lakine senoke wonge kayang konon tiba dua anak kuno mending bae meng senok kabeh manok yayu non kiki sing pengantenan ki wong ora gablek tak ini yayu apa sih sing pengantenan ki wong ora duwe tak ini yayu priwe sih kenang apa arak-arakan iring-iringan lunga bae encang gak yayu apa wong sugi mah arak-arakan ku diiring ku kelawan numpak komben ta Komben dan gerabak. ih supaya santer luane ta salah kono jong apa wong arak-arakan iku anaga ditumpakakening kereta kencana ditumpakakening Singa Depok ditumpakakening mobil sing bagus masa sirah ditumpakakening komben mah hari komben si kanggo ngunjal apa nganggo ngunjal gabat jong aing ngunjal gabah sedana bagian pak komben go bu temen gak kursi roda udah kita nih wong rumah sakit setan kuno padahal ngece-ngece bae kuno Astagfirullahaladzim. padahal ngina-ngina bae senajan harapan kenang setruk gandingan kuno ya ceng ya aduh aja gak yayu aja toli ga mono karo pasangan aja pak karo yayu be mono dielus-elus disayang wong ayu plak ketiplak tiplak mong sega emong bantal wis blenakan coba wis blenakan paman Pribun Mas Putra. ih kuning kene ki anak apa kini paman Kesempatan setelah bulalan sampean KB ngarak sampean saking Demak ya mapai dalan setapak ngidul-ngidul parane
wong Sunda kudu. Iya. Mapai dalan setapak. Mapai dalan setapak. Wil aku kemenang. Masalahnya apa Mas Putra? Beli kerasa kula lan sampean ki ngidul-ngidul parane arak-arakanku. Ngidul-ngidul. Bahkan hampir ning wilayah kidulan ya Telaga tentunya. Iya. Ora sengaja karena saking bahagiane kula ngiring sampean sing kejajar pasan ya tentunya merupakan kabar sing bahagia. Konon. Ora sengaja supaya masyarakat Cirebon kabeh uruh sing pelosok lor lan pelosok kidul. Sampai ndeleng ana wong dagangan gulali ya Pak. Bocahku Hari kuwon sih. Pagelaran wayang. pagelaran wayang Iku. Cung. Alah. Kini ke pagelaran wayang kini. Ya. Pagelaran wayang beli kerasa. Kok dingin gak? Alhamdulillah pas istirahat anak wong lagi beber wayang. Ya kanggo hiburan sekalian. Yayu. Non. Paman. Ya Kok beber kita Mas garapan Putra. takon. Mangga ditakoni kita langge. Hari kian ki wayang sing ngepeki bayi udut ki. Kone ki mantekan dua penyakit bengek ini. Iya kayak sira. Penyakit bengek. Wonge doglong. Wayange. Sumure dawa. Iya. Ngeceki bayi udut. Kok dingin. Rayi, kok dingin gak Rayi? Apa? Wayang karo siraki. Cangkemnya ku ora beda jauh pun kuwi. Aduh, aja gak kaya kono gak kakangah. Anu, mang. Mang, saya udah gang pupuk. Oh, aja mang. Ki. Oh ya, ki walang. Ih, Aduh, aja lok ngisi-ngisinakan kecung. Punten Bu. ibu. Lanang. Ai lanang wetenge gede ku ladang Bagian kono. gede gak durung waya lahiran, mau gak daus setunggal lahiran lagi sore. Buat ku ibu, pripun masalahe? Pengen takon, Ki. Mangga. Ki dal anu wayang sing blending wetenge tangannya orang kari-kari udut ki wayang apa kini Ki? Iya nih sing arane wayang cungkring. Cungkring. Hari ini sing melet buat deni ki apa kena? Kayak sira ya, Cok. Kayak sira. Kini apa kini? Kian ki? Iya, ki sing melet baik buat deni ki. Oh, makini ukiran gunungan. Arane? Ya ukiran gunungan. Oh, Kiran gunungan. otok-otok ya kian. Oh, kun. Nah, kian ki. Sing cangkemen deble baik. Ada bayar Cung ya. Pada baik. Ada kayak sira aku udah belebay lambe nih. Wayang apa kini ki? Oh, si Reta koding kita. Alah, bisa caplak-caplik ya. Sira Gacung bisa lah mau ditarik-tarik Mas. Coba. Iya, anda ke kita ada apa? Sampean mah. Baka kita sing arane Semar. Oh, Udah Semar. kawana. Semar. Kini wayang konon. Bukat sampean arep liwat memangga mawon liwat kula mah lagi nganakna pagelaran tontonan wayang. Oh, lagi nganakaken pagelaran tontonan wayang. Lagi ngibur masyarakat sing lagi kesepian. Bisa ngibur masyarakat sing lagi kesepian. Iya. Aduh paman, Ya, Priben Putra. kesempatan paman. Iya. Kesempatan yang kene ana tontonan wayang. Iku keringetnya kula paman, Iya. keringet. Sekalian istirahat, sekalian dihibur kenang wayang kono ya. Oh, aja doa-doa Ya. pengantinku. Idalang punten Nggih mangga. lamun oli sereneng kula Pangeran Panjunan ngawal pengantin papat ki Mas Putra Brataklana kelawan Ratu Nyawa lan uga Mas Putra Jayaklana lawan Ratu Pulung Hei, keiring kabeh para kadang pinangeran ngerasakna pegel tentune kesempatan anak kidalang lagi beber wayang punten sedurunge lamun oli weruh sampean kidalang sinten. Kula namine Kidalang Malaya. Oh, Kidalang Malaya. Kidalang Malaya Nggih mangga. dudu bae kula lancang ada nabi juntang nyuwunlah sekalian sampean beber wayang ning prapatan kien sekalian ngibur kula lan penganten papat keiring kabeh para kadang pinangeran
Oh sampeane pengen istirahat kono. Nggih. Pengen dihibur nih rombongane wayange kula. Bener kita lang. Ya mangga wonten sindene sing badhe ngibur Gusti Panjunan. Oh, ada sindene. Nggih urusane kalian sinden. Oh, dingin enggak? Sindene ki kayak Mimi Haji Daria ini. Kita mah duduk kaji Daria. Anu, siapa? Mimi Haji siapa? Mimi kaji Pandansari. Mimi kaji, makanya bakat dari sini kudu dari Mimi kaji baik. Ya bokat, konon ka. Pandansari. Oh, Pandansari. Iya. Pada baik. Pada baik karo wong celeng. Ya bunder-bundere ka, konon ka. Iya. Mangga Apa Mas? Bisa sekiranya campur sari. Campur sari. Ya, Pengen lagu-lagu. lagu-lagu. Pengen ditembangi. Bener. Mangga. Ya, mriki ora sampean. Kolane mriku. Anggi. Pokoke tari sinden mama nang banding guri Ya nawaya. sing kongsi jaya. Nokia sing bos MDR. Benar. Calon majikan maning tanggal 19. Siapa sih? Bapak Lebe. Wong kene ya. Calon majikan maning. Siapa maning? Bos Pelempega Joyo sing Cirebon. Wareg. Iya. Tahun maning sih ya. Enak. Dihormati kang sing lagi kerja bareng. RY Studio. Kanggo Baratna Grosir. Bapak Haji Wasran. Sing kebulen. Apa Gali, Mama Gali. Nokina. Joget. Aiten. Aturan joget. Joget saya. Aja doa. Bisa beli. Terus terang kakak sudah mening sampean yen awan kebayang bengi dadi impian Asik. najan ake Sinde wong cangkringan. lanang Nok sing sinde ngajak cangkringan. kau Nok sinde temenan cangkringan. tapi ati langkah pilihan mung cuma sampean Sinde jangan Grosir. Nak. siapa Mas? Nok Santi. Sinde cangkringan. Kanggo Nok Santi. Asik. Nok Sinde Tati. cangkringan. Ya Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Kanggo Nok Santi. Masih kanggo Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Masih kanggo Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Nantekening ati sunrela enteni tenimbang beli kolak Nok Santi. Nok Sinde Santi cangkringan. paling sayang Sinde Nok cangkringan. Santi. Nok Santi maning. Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Hati penasaran pingin urip barengan bina rumah tangga sampai tekan akhirnya zaman tuh kakak sudah mening sampean najan ake wong lanang sing ngajak kau temenan tapi ning ati anak selo langkah pilihan anak selo mung cuma sampean masih kang mama anu Nok Santi. Nok Santi mani. Nok Santi. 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 Masih kang Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Nok Santi. Nang sela Nok Santi ya gede. Hati penasaran pingin urip barengan bina rumah tangga sampai tekan akhirnya zaman siapa yang noko mainin aja belum nongol
Nok Santi, kanggo Nok Santi, Nok Santi. Najan akeh wong lanang sing ngajak kok temenan, kapilih ati langkah pilihan mung cuma sampai sudah dengar nok cici nok cici nok cici nok cici nok cici sing duwe angkringan matur kesuwun nok cici Tak pegat sih ratirat maning nok. Beli ngomong-ngomong kok. Ya nyengitaken hari joget karo kita angel. Hari karo golongan para pinangeran gua muter-muter kayak kemidi. Aja konon Mas Putra, cuman sekedar ngibur para beli pinangeran. kena sewotan. Ini kan lagi gawe seneng karo pengantin. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Istighfar. Sadar ya, istighfar. sing arane hiburan itu perlu dinikmati. Bener. Mas Putra. Anu nyi ronggeng Apa? kita mah dua kaulan gini. Kaulan apa je? Ora Anu nempak singa Depok. beli Arpan guling-guling ning kene. mau ora Tadi apa kaule? kaulane sing nembang ki aja sampean. Mong ya? Heeh. Pengen ditembangin siapa? Ning penganten. Oh, penganten. Penganten di Penganten Yayu dingin. Ya gana gara rabina kacung dewek masa kita mah. Oh konan. Iya. arpan kaulan karo calon keluarga. Sing Karo romantis, penganten wadon. Iya. Ini angel kemen sih. Serak nak, serak. Apa sih Kang Mas? Semono aluse, semono ademe, salah terimane bae ningan kuno. Kita kubli kuat tapos diundang Kang Mas. Wong ayu. Nun, Kayak banci jadi barang jawabannya. Nok, Nok. dalam dihibur lakine ya. Hiburan sayang. Kone bakal wis dadi digawa ning lampu merah ya Nok. gua apa kuno jenda? Nganggo ngamen. Iya bener. Tadi duit kuno Nok. Nembang ah bolo. Ah, bolo. Ya sembleh. Ya. Bari ngormati Bapak Panitia sareng Ibu Madinia, Ang Jail Bayu. Khusus ngormati Bapak Kunci sareng Ibu Kunci ya Kedi. Ayo. Kanggo Kang Dede panitia Nok. Kang Dedi minangka panitia. Kang Dede. Kang Dede. Kang Dede minangka Ya. panitia. Nok Nok bos MDR nok. Ayo. Pemuda Genjet, Pemuda Bos Avista Genjet, Musik. Pemuda Genjet, Bos Pemuda Avista Genjet, Musik. Pemuda Genjet, Bos Pemuda Avista Genjet, Musik. sing dua briling Bos Eka, Avista. sing dua briling Bos Eka, Avista, sing dua Bos briling Avista Eka, Musik. sing dua briling Eka, Bos sing Avista dua briling Musik. Eka, sing dua Bos briling Eka, Avista sing dua Musik. briling Eka, Bos sing dua Avista briling Musik, Eka, Bos Avista matur Musik. kesuwun. Bos Avista, Bos Avista, Bos Avista. Bos Avista Musik, Bos Avista Musik. Bos Avista Musik, Bos Avista Musik. Terus Bos Avista Musik, Bos Avista Musik, Bos Avista Musik, Bos Avista Musik, Bos Avista Musik. Mas ya kayak apa? Matur kesuwun. Ratna Grosir, Ratna Grosir, Ratna Grosir, Ratna Grosir, Ratna Grosir, Grosir Ratna, Ratna Grosir, Grosir Ratna, Ratna Grosir, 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 Ratna Grosir. Nyaki. Iya. Aduh. Wis cukup. Rabine kita kamen dia kena kana cah. Den pengantin. Iku. Balik. Pripun Gusti? Nah, sekian mau kan kanggo wong enom kidalang. Nggih. Ya hiburan campur sari. Sekian bari adil, wong tua tentunya uga pengen hiburan lamun priben Nyi Pandan Sari ya ngelik-ngelik maning kanggo nayub. Oh, Nayu. Iya, pengen supaya wong tua agak pada bae seneng melu joget. Ayo, acaranya Nayub. Ayo nayub. Ayo, Nak selendange. Paman, ayo selendange Rai Graksan. sampean sing joget. Iya, ayo. Hormati. Kanggo Satu kehormatan, wulu. sing seneng nayub, Mumpung ana ya paman. hormati. Rame-rame ayo. Naga diaturi.
ngaturaken puja kelawan puji maring Gusti Kang Maha Suci. Seniman lan seniwati manunggaling budaya seni, warisan sing para wali, ari warisan mah sing nenek moyang. Sing wajib dihati-hati, sing wajib dipusti-pusti, sing wajib mah dipusti-pusti. Dilali-lalikan beli bisa lali, hari dilalipur dikalipur. Tanpa lawas tadi kelingan, kelingan si kenang baci. Lali ku nama lali gawe, aja lali karokolane. Esok nakir masore nakir, sing ditakir magodong klasa. Esok mikir masore mikir. Esok mikir masore mikir. Sing dipikir mah ora kerasa, sing dipikir ora kerasa. Gagadang, ayo. Ibu Sinden, enaknya makan rabi nih baik, ini, so, joget, harus sama, so. Kucing kurus mandi di papan, papane si makayu jati. Badan kurus bukan si kurang makan, mikir si jatuh hati. Mikir si majantung Sung Raden Jakaklana sing paling hebat. Jangan tolong. Selamat nak. Sing hati-hati kabeh para elabi tangeran. Lagi enak beber wayang, lagi enak layu. Ana salah satu raja rimba. Si selajane arep orang-orang tujuan kita kabeh. Bola semono rasa mantap kesuwen. Munajat di prayogani kepung wakul bae maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun kolam birrohim. Wamtazul yaumal ayyul mujrimun. Allahu akbar. Ya. Sabar sira. Tambuh kelawan ingsun. Iya ci. Panjunan isu asmane. Panjunan? Ya. Rongo kenal kita garap kanda ya. Wan terpisan satindakan satu gini dititeni sategar diawasi gawe kaget menaipun gawe kaget ning pikir
Serlawe di Gunung Jati di Candak ke kota Bandung. Sanajan aja distrik Nusa Jati amit-amit Mimidena serang bapak nanang dik Bos Rusman sareng Bos Supardikti wong Pendok Jalali masalah Panjunan Ingsun apa bisanya Isun adak-adak tekange jawanta tadi sifat satwa kang liar Isun ngerasakan kaget sekaligus Isun pengen weruh acara apa sing digelar ning Panjunan Sedorong ingsun jawab pitakonan yang saliramu sapa Nonoman putra telaga Arya Sangling aku Kang Sinambat. Wong becik pasti ketitik nyandang asing kaya ngapak tengeremang saburunga wong ujung Pendok sesepum babuyut kunai gede sedaya si sami gorbat Arya Sangling ya ingsun Panjunan keiring kabeh para kadang elang Pinangeran terus terang mapai sampai ning perbatasan antara Cirebon kelawan Telaga ila kejaba ngiring tumidake pengantin Mas Putra Brataklana lan uga pengantin Mas Putra Jayaklana laya-laya saking Demak sing maksud tujuane arep tebaka ananing Cirebon pengantin sing Demak ya besanan karo wong Cirebon bener anaknya sinuhun dalam Cirebon iya ciri bangkit baca diri ketulis kegaman janji adat kang digawa minggat pancen wis dadi cirine pancen wis dadi ratike wong becik pasti katiti Isun ora pengen campur kelawan urusane wong Cirebon syukur los pesta digelar kawinan ya los urusane wong Cirebon ya arak-arakan ya los resikone wong Cirebon tapi lung tulung apa aja ngrugiaken wong Telaga Panjunan maksudnya saliramu Sangling apa sirap lindeleng apa kuning wiwitan pari pada mati ya tanduran bonteng pating gleleng nandur walu wong Telaga bakal beli gundu gara-gara wong nonton arak-arak puisi madu totosan bojana kulit sanajan laning rupa nanging becik pisan ning tiga gara-gara nonton pesta perkawinane putra putri dalam Cirebon wong Telaga sing kerugian rugi ning apane loh sing mantak tadi rugi kenang apane wiwitan pada kedek-kedek tanduran pada mati ya gara-gara wong berbondong-bondong nonton arak-arak ade wong Cirebon karo wong Demak dadi anane palawija sing pada rusak kenang wong nonton saliramu nyalahaken anane arak-arakan ya iya melan pisan kaya kaca sana jadi lain mungkin ning batin si ibuku tetap mungkiri Sangling Isun pengen takun kelawan saliramu apa sing nonton wong Cirebon apa wong Telaga ya wong Telaga tanduran palawija tandurane wong Cirebon apa wong ya Telaga wong Telaga sing edek-edek wong Cirebon apa wong Telaga ya wong Telaga lamun tanduran-tandurane wong Telaga sing nonton wong Telaga sing edek-edek tanduran wong Telaga kenang apa sira nyalakenane wong Cirebon iya oke sang pelali ayunnya Majalengka Pak Sinderojik dik Ibu Daena Bapak Nanang sareng gembel ongkong ikding Angjay yang punya Lembang Badung gede tapi sing duwe acara ki wong Cirebon memang anane acara arak-arakan saking Demak sing maksud tumeka ananing Cirebon sampai beli kerasa mapai ngidul parane ning perbatasan Cirebon kelawan Telaga dudu semata-mata isun pengen menghancurkan Telaga ananging mandat saking Gusti Sinuhun
bahwasane sing arane perkawinan kabar bahagia perlu den diweruhi, perlu den ketahui dening masyarakat Cirebon, masyarakat luas pada umumnya. Becik pasti katitik wong salaga, wong salasi pasti sele ngandang asing kaya. Nyandang asing kaya ngapak tenger mangsa warungan. Ciri si ciri mangsa wancia. Becik pasti kaki. Dasare wong Cirebon pamer. Pamer. Dasare wong Cirebon pengen oli alem. Dasare wong Cirebon ya sengaja pengen gawe permasalahan. Lamun beli garapan pamer, ya. Lamun beli garapan pengen oli alem, bakal beli pengen luru masalah, ngarak wajah muter-muter ning desane wong. Jadi masih bersikuku ngarani gula sampean salah ngarak daerah uwong. Saya nyelekit kungkuka. Kongkone ngarak ning daerah dhewe. Iya, padahal di wong telaga orang undang, orang beluk. Nonton dewek kun mati tonton ya mangga beli ditonton ya ora apa-apa kayak kono ya iya telagane bae ciai sampai akan karo Sinhun dalam Cirebon maksud sangling jaluk ganti rugi atas nama mandat Rama Penembahan Pucuk Umun tanduran sing rusak palawija sing rusak jaluk diganti rugi. Arya Sangling ya ingsun uga pada mandat atas nama pimpinan saking Cirebon Gusti Sinuhun Sunan Gunung Jati segala keamanan anane arak-arakan tentunya wis dadi tanggung jawab isun panjunan lamun to saliramu keberatan ning Lebakwan ora usah ngomong kelawan Gusti Sinuhun kelawan ingsun panjunan. Oh tadi sira tim keamanan ya tadi sira sing lindungi bener kayak konon sanglengan wanaparan lamun sira kuku karo pendirian sing kaya konon wah tak gawe pur pesta perkawinane wong Cirebon tak adapi segala kemampuan sira kaya konon ya kamenga dadanira seber kulit becik kegaman aku cuntang barang bakal tak sabetaken ning awak raganira para pinangeran ngajak lawan Gusti supaya bisa ngadepi Arya Sangling. Om Swastiastu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Dewa Jagat Batara. Robbana. Ya Dewi Jagat Batara. Santai. Santai. Iya. Iya. Wah. Iya. Mampus wong Cirebon. Gusti Panjunan kabeh kadang pinangiran nganti gempar ngegledak ing Siti Buntala kapidara akibat tindakan sosok manusia kang ngembat sujining pusaka. Apa iki masalahnya? Mudah-mudahan panjuran kabeh kadang pinangiran durung tumeka ning ajale cuman sebatas pingsan, cuman sekedar kapidara. Isun memohon marang Dat Kang Tunggal Allah Azza wa Jalla anjaluk karomat lan hidayah kanggo memulihkan panjunan lan kabeh kadang pinangeran mugia waras waluya jati tinemuning waluya. Ora ana daya kekuatan kang ampuh lan pitulung kang mustajabah hanya pikersa saking Allah Azza wa Jalla. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allahu akbar. Loh, matur kesuwun Ki Dalang. Pada waras maning. Pada Ayo. urip maning. Tangi para bintang raja. Ayo. Ana tukang sulap rupane. Ana tukang sihir Ayo, kaya-kayane. Mangga alon Ki Dalang. dimin alon. Waduh.
Pisang warasna wong kapidara sampean. Dudu sulap, dudu sihir. Ari kuwen Cuman prihatin andeleng Pangeran Panjunan karo kabeh kadang pinangeran Kapidara pingsan. Apa sing dadi masalah? Sapa sedurunge sun pengen takon karo sampean? Ora perlu weruh kelawan sapa sing anak ning hadapanmu, mungkin sira wis paham yen isun iki sebatas dalang. Dalang? Iya. Dalang apa? Sing beber wayang ning wilayah Cirebon. Dela maning manjing perbatasan Telaga kita dalangi. Oh. Malaya. Jadi sira sing disebut dalang Malaya. Ya. Sing beber wayang sedela maning manjing tapal wates dalam Telaga. Dalang. Mangga. Aja turut campur ning urusan kian ya. Yen ke urusan wong Telaga karo wong Cirebon, dalang majani ngurusi urusan gulet, luru sajen bae luru berkat dipikiri. Dedongan ning omah panggungane kira akeh, wayangnya kira laris, aja wayang kanggone bakal ning bala desa karo si buyut bae. Aja melu mikiri urusan isun, ngali Ki Malaya. Walaupun ora berurusan karo sing aran sesembahan wong Cirebon Panjunan karo kabeh kadang pinangeran. Manusia dilahiraken ning alam dunya kongkon aweh pitulung kelawan sesama. Sing arane amal soleh, beli kudu-kudu duit, beli kudu-kudu jabur, nulung merupakan amal soleh, iku kewajibane dalang Malaya. Kayak konon, wah kiyen dalang sing gadag. Bener ada wong ngomong. Ari ana dalang ana rang dailang, ana dalang ana sendalilang, kuya dalangnya model kayak kene. Aja sok salah mengartikan dalang, dalang ya apa dalangi. Ari kuwen jare sira dalang ku artinya apa? Tergantung si ngucap nane. Baka jare kita mah baka dalang ku baka ana dalang ya ana rang dailang. Iku baka ana dalang ya ana sendalilang. Tuduhan sing negatif, iku salah penjabaran. Baka Malaya jadi dalang wayang artine dalang iku dat kang langgeng. Oh. Laka ning ajale. Iya, sing jejer iku merupakan wayang. Apa ri wayang? Wahyune yang maha kuasa nggambarkan kehuripaning manusia. Iya. Apa sebab darani dat kang langgeng? Apa? Ibaratnya cungkring. Ya. Sekian mati. Mati. Ngali desa urip maning. Oh. Langgeng. Gatot kaca bisa mabur. Ya. Sekian mati sukiki urip maning. Oh. Tembunge dalang keterangan sing dalang wayang. Ya. Tapi bakal keterangan sing dalang sandiwara. Ya. Sejen maning. Apa? Dalang iku ngudal, pa iku pawulang. Ngudal piwulang. Ngudal piwulang, piwulange guru, piwulange wong tua diudal disampaikan ning wong sing akeh. Kayak konon. Iya. Paingan isun aneh anak ki dalang Malaya beber pagelaran wayang ning tapal wates Cirebon kelawan Telaga. Hah? Rakyat Telaga perbondong-bondong pada melu ning ajaran yang para wali, ajaran yang para nabi, membeluk ajaran agama anyar, agama Islam. Sawise diulang, sawise ditutur, sawise diulang ning dalang. Kan diulang apa dalang? Hah? Ora lagi njaluk, ora lagi ngajak. Memang isun gelar tontonan wayang tanpa dipungut bayaran. Beli bayar. Ora bayar. Gratis. Gratis. Cuman jaluk ketulusan hatine kanggo nyaksekena jejering wayang sing awit sore sampai esuk urup-urupe cuman ikrar 2 kalimat syahadat. Kayak konon. Iya. Beli bayar. Ora. Nonton wayang sampai esuk gratis. Tapi syaratnya kudu maca 2 kalimat syahadat. Mengkono. Licik wong Islam. Pengen akeh pengikuti, pengen akeh pemeluke kelawan cara rekadaya. Isun ngajak orang ejek, isun ngerangkul dudu memukul kelawan sesama. Rakyat Telaga sing seneng ning tontonan wayang, sing seneng ngucapna ikrar 2 kalimat syahadat tegawa, sing ora gelem ora lagi maksa manusia kabeh duweni hak dewek-dewek. Kayak kono. Iya. Ki Malaya. Mangga. Toli rongo kena. Carane sira beber wayang. Ya, caranya sira nyebarakan ajaran agama Islam aja nganggo perangkat wayang.
Karena kun wayang tudu ajarane wong Islam. Ajarannya siapa? Asale sing Hindu Buddha. Terus? Animisme Hindu Buddha kang disandang dening Rama Panembahan Pucuk Kebun Katut Isun. Ya, beli kena aja digawa-gawa ning ajaran agama Islam, aja dicampur baurakan antara Buddha kelawan Islam. Tontonan merupakan tuntunan. Ora Hindu, ora Buddha, petik sing becik, tunda sing ala. Karena sing bagus patut ditiru, sing blesak aja digawa. Kita mah gawa sing bagusnya baik, sing blesak mau tegawa. Walaupun wayang tontonannya wong Hindu, ya. Asal sing India, ya. Adat budaya India beri tegawa. Sing tegawa, sing bagusnya baik. Wayang gambaran keuripan manusia di alam dunia, serba perpasangan, ya. Serba keseimbangan. Ya. Ana lanang, ana wadon, ana sugih, ana melarat, ana urip, ana mati. Ana mati. Iya. Masa iya mati nih merene? Kan berpasangan urip. Ya bagian berpasangan gak mati nih aja merene. Sekedar gambarakeun. Kayak konon. Ana lanang, ana wadon, ana sugih, ana melarat. Iya, ana urip, ana mati. Ana mati. Oh. Wah. Sira mangharap baik kita mati. Ya ari manusia mah tergantung amalan perbuatan. Singaran budaya jadi roba-roba kidalang. Ya. Gamelan seperangkat gong. Nalikane ning Hindu Buddha jumlahe ana telu. Ya. Iku nglambangaken Tuhane bangsane aku, agamane aku. Trimurti wujud yang telu. Kedang apa? Tempo digelarakan ning sira jumlahe gong anane sanga. Ana sanga. Ana sanga. Sim telu merupakan sesembahane wong Hindu Buddha. Sesembahane wong Hindu Buddha. Trimurti. Trimurti. Anane ning endi? Ana Dewa Siwa, Dewa Brahma lan Dewa Wisnu. Digawane ning endi? Digawa ning isun. Oh, ana ning kameran. Ya beli. Ning gedung. Beli. Ning endi anan? Dewa isun. Iya. Ana ya ning pura. Oh, ning tempat persembahan. Ning tempat persembahan. Iya, iya. Ya. Sembahan sira sing digawe apa? Sing digawe patung, watu, kayu. Watu digawe siapa? Digawe ning tukang ukir. Tukang pahat. Tukang pahat. Bentuknya kayak apa? Bentuk kayak dewa patung. Ana sing matane gede. Ana sing matane gede. Ana sing gawa golok gede. Iya, iya, iya. Kadang-kadang ana sing gawa gadah gede. Sing wetenge blentuk ana. Sing wetenge blentuk ana. Ilate melek di ana. Ana maning sing antik dewana kita. Apa sing antik? Gering cilik bari nyaking termos. Oh, iya biasa ngopi ya. Kok dikit kita arep takon ning sampean. Apa? Dewa ning sampean watu bahane. Watu dibentuk dewa. Dibentuk dewa. Oli gawene siapa? Ya oli gawene tukang pahat, tukang ukir. Tukang pahat, tukang pahat, tukang ukir. Tukang ukir. Jare sampean pinter tukang ukir, apa pinter dewane sampean sing wujudnya batu? Ben weruh, pinter tukang ukir, apa pinter Tuhane sira? Ya jelas pinter tukang ukir. Ya goblok siraku. Gobloknya? Lah, masa pinter tukang ukir karo dewane sampean? Ya iya. Kenapa sampean nyembahin ning watu? Sembahan bae si pinter itu tukang ukir. Wis jelas. Wah, mang saya kita punya batu tukang ukir. Jangan sama pikirannya ku boma. Apa nih boma? Ya awak masuk ke boma pikiran setuma. Bisa nih. Masih kalah genang satuan sin cilik. Satuan apa? Semut. Bisa nih kalah kenang semut. Semut mah pinter. Pinter? Bisa milih. Milih priwen. Ning kono watu. Watu. Ning kene gula. Gula. Can jare sira, semut ku milih mendi? Kene watu? Iya. Ning kene gula? Iya. Semut milih mendi? Iya, milih mendi. Kita iku lagi sore aku kaget. Priwen. Mana semut golong-golong. Iya, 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 iya. Mancing ning rangsele dolog. Oh iya, terus? Si rambut tak tinggal. Orang tak, semut ki golong-golong temen son ya. Marani rangsele dolog. Orang tak buka selerakannya selere. Wah. Palingan semut golong-golong utak rangsel. Sajorene rangsel gula watu melulu. Semut yang milih gula. Jare sira semut kempolone sepira? Yembu bentuknya bes mana nak kempolone tak beli. Semut sing cilik kempolone ora jelas ngerti yen gulaku manis. Ya. Ora milih watu. Ya. Genang apa sira sing kempolone sepedek beli milih gula, milih watu. Kita kembali ning jumlah gong. Kenapa gong dijumlah, dirubah jumlah dari sanga. Sebisa
bebera kening dalang Malaya. Pengen terang, Pengen weruh. pengen jelas, Iya. kanggo mbuktikan keyakinan. Apa? Yen Allah iku dat kang tunggal menyatu jumlah wali anak ning badane manusia sipating bolongan. Bolongan priwen. Hitungan bolongane ning awak sida ana pira? Hari jumlah wali baya jarak kana sangat. Anda sanga. Bolongan siya na Nempel ning manusia. Supaya ngikuti ning jajarannya para wali. Bolongan apa yang dana ko? Cungur, Cungur loro, mata, mata loro, kuping, kuping loro, cangkem, cangkem siji, pira jumlah. papat, 6, 7. Loro maning, Sing loro nanti. ning sor. Bolongan kian tanggung. Dudu, Hari ku dengan suara apa? yung sing gandul sih. Lamun ditutup bolongan sore sira. Bolongan sor. Iya. Sing bolong mawong wadon. Ada sira katok na banyu sing endi? Iya. Lamun wong lanang beli bolong ya pegel beyakan atau beli metu-metu. Sini ngarep. Sini ngarep. Sini nguri bolong beli. Ya bolong. Lamun rapet. Lamun rapat mah 4 juta saimpusan. Medeg-deg ya. Sembarang. Megar awake. Tadi kun tembung. Lah tembung kun Allah ki Maha Rahman lan Maha Rahim kanggo gambarkan segala apapun anane ning badaning manusia. Berarti segala kang anda ning pagelaran wayang digelarakan ning dalang Malaya. Iki dakwah jelas syiar ajaran agama Islam melalui peragaan wayang. Malaya Ya isu. bakal tak gunting sejarah wayang kang digawa ning Malaya kanggo luruh pengikut ajaran-ajaran agama Islam dari aku sangling. Menggunting pagelaran wayang. Mari. Berarti berurusan ke Malaya. Kayak konon. Malaya sing jadi dalang. Apa sirap liweru? Nalikane kadang pinangaran dalam Cirebon. Kapitara laksana kandek tanpa isi. Malaya. Ya isu. Kue pira sira kandel kulite. Sekuman sekulit bawang. Orang kepira sira bekale Malaya. Apa kune? Putra Telaga Sangyang. Putrane Rama Panembahan Pucuk Kumun Arya Sangli. Kang sengaja ditugas dening Rama Panembahan Pucuk Kumun kokon gunting siar ajaran agama sing dikembangkan ning Dewan Wali Saman. Gunting ajaran agama. Sejen karo wong gunting kertas. Berhadapan karo Ki Malaya dulu tentu balik sira ki dalang. Ora bakal. Ora gelem balik. Ora bakal balik. Om Swastiastu. Ya Dewa Jagat Batara. Ya Dewi Jagat Batari. Santi. Allah. Iya. Tuhan. Iya. Tobat. Aduh tobat. Beli kuat ampun kidalah. Wes aja ampun-ampunan mah. Aduh Gusti ampun. Ari wis ngelemprek. Aduh. Nembe sesambat ning Gusti. Aduh Rama tulung. Laka Bapak Nira nih. Aduh Ma tulung. Bapak Nira wis lagi dirubung uler. Aduh. Ampun Kid Malaya jaluk waras. Jaluk waras. Aduh. Ini ilmu apa sampai lemes dedes kayak kenen kiki. Orang nganggo kekuatan apa-apa, cuman Allah orang restoni ning perbuatan manusia sing candalegati. Ampun Ki Malaya jaluk waras. Pengen waras? Iya. Tolong ngulangi maning. Beli. Lamun sira tobat nasuha, Allah iku Maha Rahman lan Maha Rahim. Apa rina sukaku? Tobat stop. Stop. Wis aja diulangi. Iya siap. Pengen waras maning. Iya tobat nasuka. Nasuka. Nasuha. Iya nasuha. Aja tobat sambel aja. Ampun. Panjunan. Ampun sambel enak lagi sore. Pripun kidalan. Wong sing model kayang kenen apa perlu diwarasaken? Iya. Alangkah bagusnya mungkin
Diwarasena kita lang. Ya, kita maring sifat manusia. Wajib memaafkan tentunya kita. Kage diwarasena pating kerenga bikin dase. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma warasna. Allahumma warasna. Allahumma warasna. Waras. Loh. Gampang baik. Warasna nih, waras. Sing di rumah sakit Mitra ku ngantrine bega jam-jaman pengen waras. Ya sejen urusane. Hari pun pada waras be waras. Hari kan mah percaya ini dokter. Sing mang rumah sakit mah. Baka kimala ya percayane karo Allah. Ya kodon. Ya Allah wis menghendaki apapun bisa terjadi. Pun ku apa nak Himalaya alo ku. Sesembahanku. Oh. Panutanku. Duduk di dalam kisapa sebenernya. Sakti temen, Dikjaya temen. Beli arep tede ngaling-aling yen sangling pengen weruh ingsun Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga? Iya. Aduh guru. Ampun guru. Cagak dimin. Aduh guru. Aja santer-santer. Nyurutuk bahaya apa-apa. Ampun punten Sunan. Jaluk di aku murid Sunan. Wis kalah ngaku kalah. Wis. Beli arep nurut nih ngomongannya bapak kita maning. Sira kamu ngandalakan pusaka. Waduh, bapak kita. Pusaka apa kune? Pun kusuntang barang sing bapak kita kun. Andalane wong Telaga. Cari bapak kita los je maju je. Ngadepi wong Cirebon. Ada pada je Sunan Kalijaga. Ki je. Karo gaman kien. Tekang kene lah apa-apane. Wis beli garap ngandel nih ngomongannya bapak kita. Masih butuh beli. Beli cek. Wapa. Ikhlas. Kita orang jaluk. Ora wis cek. Panjunan diamanakan tombak condang barang. Restu. Waduh. Kanjeng Sunan. Punten Sunan. Jaluk pengen dia aku murid. Pengen mari kalau bapak kita nih wis melu Sunan bae lah. Sangling. Ya isun. Lamun sangling pengen diaku murid ning Sunan Kalijaga. Sira kudu gelem seuyunan karo ajaran ning Sunan Kalijaga. Kanjeng Islam. Ya. Sanggup. Siap pokok. Sampai ning hati. Ya. Lamun bener sira atine wis kebuka pengen belajar ilmu syariat Islam bareng karo Sunan Kalijaga, sira gelem ikrar. Baca 2 kalimat syahadat. Kitane. Iya. Apa ikrarku? Ikrar itu merupakan suatu ikatan. Iya. Ikatan, keyakinan, kepercayaan yen sira berjanji, iya, tutu karo Sunan Kalijaga, berjanji karo Allah yen sira siap mengikuti ning ajarane. Ora bisa ku kita bacaane. Udah belajar. Ning siapa? Ya ada wong sing bisa. Siapa berang sing bisa ku? Insyaallah Sunan Kalijaga sing sagi anak ning ngarepaning Arya Sangling siap kanggo menuntun niate Arya Sangling. Wis siap belajar. Hiburan ya. Niburi siapa? Niburi Sunan Kali. Ya. Rengo kena ning ucapane toli tiburana ucapane. Ya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Diburi. Wis mulai tah. Wis. Wis menyatakan dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi pula Maha Penyayang, buka mata batine Arya Sangling. Mulai beli wara-wara. Rongo kena. Nyulut bledogan tak apa kayak mulai sandiwara kah? Kan bangun tetalu. Iya pokat pada. Serog. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu an la. Ashadu alla. Illaha. Illallah. Wa ashadu anna. Muhammadar. Rasulullah. Wis ya. Wis. Sirakian wis manjing ning ajaran Islam. Sirakian wis manjing agama Islam. Wis kuan aja digawa-gawa. Wis aja digawa-gawa. Sahadate bae sing ditiburi. Sahadate bae sing ditiburi. Aja sejen-sejen Sangling. Aja sejen-sejen Sangling. Astagfirullah. Adate wong nembean Kanjeng Sunan. Oh gampang dituntun. Gampang dituntun kok ning pesantren. Kapan sing dituntun sama guru? Tembunge ning syahadat. Maukah? Iya. Oh, wis. Wis. Terus priwe? Kanggo
langkah kesinambungane sira sing sering bergaul karo para ulama. Para ustad, para kiai, kambisan ilmu agama, ya senajana orang ngerti lamun sira gelem belajar, insya Allah cara perlahan tapi pasti nuntun sangling. Ana wong alim kembulana. Oh, sekurungu ya. Sering nyetel anu ngrongokna pengajian. Ari ning masjid wong Islam. Iya terus. Ki mangkenen sangling. Sawise sira sah dadi murid Sunan Kalijaga. Ya. Aja blenak ya. Sing telaga takarin Cirebon kelawan angembat pusaka tombak cuntang barang. Balelo ning rakyat Cirebon aran sira ya. Arya Sangling. Arya Sangling. Sekian teganti. Ganti siapa? Pangeran Saling Singan. Oh. Semau arane Sangling saiki Pangeran Saling Singan. Ya. Kaberan kita nek gauli ngarep-ngarep. Bisa. Sing mau garan kita ku pengen diganti. Pengennya siapa mau nek? Ini ngebange wis kecoret aran Sangling. Utang bank maningnya ku bloli. Siram aja lagi mau nih aja beli setor-setor kudu ganti aran. Saling Singan. Pangeran Saling Singan. Anarane beli artine beli. Ya ana. Apa? Singarane pangeraniku iya keturunane putra bangsawan. Anaknya wong gedean. Wong gede. Iya. Tapi awas singarane Saling Singan iki silang pendapat. Karo wong sing dadi wong tua. Silang pendapat hal apa guru? Kepercayaan atau keyakinan. Rama kepercayaan Hindu Buddha. Isu manjing Islam. Ya. Terkejak Rama. Pokok manjing Islam. Ning kono sinten. Amber bareng karo wong tua. Hieun Pangeran Saling Singan, ya. Teka ning telaga. Balik. Pamit karo bapanira penambahan pucuk umum. Mau. Kita beli arep balik. Salah itu. Beli arep namanya wong tua. Pahit omongnya wong tua. Segala-galakane macan beli mungkin mangan ning anake. Beli mungkin anane sira lamun laka penambahan pucuk umum. Sekejam apapun, sekeras apapun, sing arane wong tua tetep wong tua. Duwe tujuan apa bae tanpa restu sing wong tua beli bakal nemu kemuliaan. Tadi beli kena dendam karo wong tuaku. Ora kena. Padahal wong tua kita kok tukang adu-adu. Wis aja sing dimet sing bagus ya bae. Kayak konon. Ya wis nurut. Pamit ya. Ya. Karo wong tua nira direstoni syukur, beli direstoni sing penting sira aja nyalai anak karo wong tua. Kita narap balik. Ya. Aja padu kloyong baik. Apa maning? Sekian Arya Saling Singan wis dadi mualaf, wis dadi wong Islam. Ari wong Islam bakal ketemu utawa bakal lunga, iku kudu ngucap salam. Assalamualaikum. Oh, dari bakal wong Islamku. Iya. Bakal ketemu karo wong ngucapaken ayo konon. Assalamualaikum. Toli cari wong Islam bakal ketemu karo wong sering nyengir je ya. Iya, karena senyum je ibadah. Bener. Sering ngeruh berarti. Iya. Iya. Senyum aja dewekan. Mau disangkai wong edan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, orang ma guru. Karo wong sejen mana kepada baik. Ya. Penghormatan karo sedulur. Penghormatan karo sedulur sing ana ning ngarep. Ya karo sedulur sing ketemu ning dalan. Mau sekitar wilayah Cirebon. Assalamualaikum. Tato. Laman arep balik, entuk beli. Laman. Arep balik salin. Permisi guru. Ya. Ayo mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ada temen tok baterai dia mati dewek bukan dalan. Bocah ku ya. Hari metu edane mengkono Arya Saling ternyata sama guru. Kudu memaklumi arane ga bocah nembe belajar. Nggih. Tapi mudah-mudahan kang dadi harapan Sunan Kali Sangling bakal dadi senjata wong Cirebon kanggo ngislamaken wong-wong telaga. Leres. Ayo saiki panjunan bebarengan kita menaik sampeyan tengah jeng.